有人，有人，Awak opo ki?有人， Gacok ya. Udah, kedot, debet. "有人，Lah yo ngono, Pak. Sing rajin aja turu wae. Alah, penyih. 有人， Bah. Jangan ya, aturan. Dek, aku nemu ndok. Gorengnya tak gorengi. Apa ki? Amit dek, kepleset matamu. Tante lagi diomongin tetangga ya. What? Biarin aja, nggak usah didengerin. Rebut aja bojone, ben kapok. Yuk, umpama awak dhewe engko sugih. Sukses. Sampeyan njaluk apa? Alah, orang mungkin sukses toh Pak. 有人， Kok iso ora mungkin kok. Lu ora ngerti lho. Nasibe wong ke depane kepiye. Sapa ngerti awak dhewe engko sugih. Apa ya enek, wong sugih nganggur. Hei kawan, piye kabare? Bapakmu wis kerja urung? Padha ae bos. Bapakku lo juga nganggur. 有人， Wes terima nasib ae bos, karo terima sedekah. Jaluk Pak. Alah. Tuku dhewe kono lho. Alah siti ae lho Pak. Ganggu iki. Sak seruputan lho Pak, ngelak ki lho. Kowe iki. Ganggu ae. Kok sik. 有人， Oh, dampet wong tuwek ki. Ya. Nah, Piye to iki? wih, badoken. 有人， Oh. Odus. Malah mbah kok ngapusi wong ki kira-kira. Gek ngapusi apa lah karo kowe iki? 有人， Kurang genah ngapusi Cina akeh duite. Jarene sampean mangan nang nasi padang kono nasine ra diitung. Nah diitung ngono lho, Mbah. Lah aku bolak-balik mangan nang kono ora tau diitung kuwi lho langgananku. Diitung lho, Mbah, diitung. Aku ku bolak-balik mangan nang kono ora tau diitung segone kecuali kowe mak njukuk ndok.
Apa tempe, iwak ayam kuwi diitung. Lah sampean iki kok panggah ngeyel to. Lah wong aku lu mau mangan segorong piring panggah diitung kok. Masa diitung sitak-sitak ngono 1, 2, 3, 4 ngono. Kek kapan pirang dina rampunge? Peh, tuwek megeli. Duwe adik kok. Orang duwe rasa terima kasih blas. Yo balik ketindil. Barang wis gede. Bisa kerja kok ngomong sampe naik dhewe. Jadi malah arep kakak. Ngopo lho, Pak? Ngoceh ae koyo manuk renjak. 有人， Rambimu kalau ngomong. Omu ke lo. Balik ke Jakarta. Dari arep bojo. Kok ngomong jirar ganti kakak. What? Bapak sira ngopo-ngopo. Wis ben. Dulu si kecil saiki arep ganti kakak. Ora apa-apa. Ora lek nemu. Kakak koyo bapak iki. Oh alah, om arep bojo to, Pak. Yo bene arep ganti kakak. Piye to kowe iki? Lah kok malah mbelani ommu ku lho. 有 Oh 人， seneng. Lek ommu ganti kakak. Teh, piye to? Koyoke salah paham wong tuwek iki. Kudu ganti kakak, Pak. Ganti kakak. Sing arep bojoke awakmu apa ommu? Wong ommu lho ngomong ganti kakak. Teh, piye to lek njelasi duwe wong tuwek kok goblok. Cangkemmu ku lho. Goblok wong gerang. 有人， Alah mbola, Pak. Dadi mumet aku wis arep ganti bapak. Cangkemmu ku lho ngomong. Boy. Ketika cintamu tidak dihargai oleh seseorang. Terus awakmu pengen dihargai ngono. Yo sugih sik to, Bos. 有人， Ini zaman era digital, Bos. Segala sesuatunya diwujudkan dengan uang. What? Kamu ingin dihargai dengan kemiskinanmu saat ini. Mimpi.